Kowe iki lho numpak motor son dluwenger ae lho jare. Den. Bocah kok motoran son dluwenger. Itu piye to? Bocah piye to iki? Kowe iki lho numpak motor son dluwenger ae lho jare. Den. Bocah kok motoran son dluwenger. Kapok ra kowe. Bruh. Apa ora trimo? Ah numpak motor dlenger kok. Ora, Kang. Lho, sik ra trimo. Numpak motor son dlenger dalane wong dipek. Rusak kabeh motorku ngene iki. Angkrek. Nak motor. Ini iki motorku malah rusak. Angkrek tenan iki. Hah, malah guyu. Oh, tambahin meneh apa piye? Wah, Kang.